Putus lur di. Iki Mas Widya anakane pedon lur. Saya tengah sawah lur. Mas Widya mau cari belut ini lur. Mau mengambil ular naga ini. Jangan lupa sirupkan lur. Ya. Sopo kalian cari ikan lur sama Mas Dimas ini. Di sawit kok hilang widite wit. Bocol widite. Bar kedure nang ono wajibe. Nogomu seneng nek udan-udan wit, men resik nogomu wit. Ini rambut sapinya baru Mas Widya. Ini Mas Dhani tau rambutnya. Atau payoknya apa Wid? Anginnya ini nanti ngidul, ngidul ngulon. Neng anu wae rada rene dim ndang anake kuwi lho. Arep ndang dine wit. Waduh arep medun ngono kae. Wah, macam loro kali kan ditus po yo. Putus lur iki Mas Widya anakane pedon lur saya tengah sawah lur. sabar mau mengevakuasi layangan iki. Mas Widya mau cari belut ini lur, mau mengambil ular naga ini. Ini lur, mumpu lur. Piye, Wit? Kok medun meneh, Wit? Kowe to?
Heeh. Sing ndo lho, ndo terus be ono. Wong busa kae to? Liri. Oh. Liri. Ha iya putih to. Heeh. Ayo kulone ngene. Eh cerak gini yo. Hahaha.